Sing lucune napa nggih? Kula iki nembe ngerti, wong MTA niku mengharamkan tahlilan, membid'ahkan tahlilan, sing didadekke dasar niku surat At-Taubah ayat 89 kalau enggak salah. Wala tusolli ala ahadim minhum mata abadan walatakum ala qabri. Ini kan enggak nyambung. Itu kan ayat asbabun nuzulnya ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau mensolatkan Abdullah bin Ubay, musuhnya Kanjeng Nabi. Maka ini orang kafir Muhammad, wala tusolli ala ahadim minhum mata abadan, enggak boleh disolatke. Lah kok iso-isone didadekke dasar nolak tahlilan, kan aneh. Maka bahasanya apa? Tahlil oleh, tahlilan ra oleh, selawat oleh, selawatan ra oleh. Kowe iki kok ya goblok. Mosok ora iso bedake selawat karo selawatan. Selawat kuwi durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge selawatan. Tahlil kuwi durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge berjanji kuwi durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge berjanjianan. Maka begitu jenengan antirillahumma qabrul karim biar wing sadiin ming salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alaihi. Kuwi jenenge berjanjianan. Nang lawang kene mesti motone ra pasah blas kok. Ngotrellahumma qabrul karim. Ngatiril dadi ngetril. Udune macane kaya Pak Kiai. Aba dadi ulim la mismidzatil aliyah. Allah mustadirun faidal barakati ala ma ana lahu wa aula. Ya Allah, sing maca fatayat ungaran. Ngabe dadi ngulim la mismidzatil aliyah. Allah